cabang bayi. Karo aku. Rene karo aku. Wis tau kabar udah deh. Mas.
Pas itu tinggi. Asik marang jabang bayiku. Wah ya. Pasti. Aduh. Ya bocah rupane elek kene dolan jaran goyang kita ganteng. Aduh. Kene, Mak. Aku kok rada terkenyet-terkenyet iki napa, Mak? Lah malah awakmu senenge jaran goyang iki lho. Oh, jojo keliru, Pak. Loh. Mau kita apa? Rini yang kambimu padha karo aku ijo-ijo. Aja-aja sehati. Rini. Karo aku. Rini karo aku. Wis tau kabar udah deh. Las. Aja iki wekku, Mak. Iki wekku. Padha ijone. Padha ijone. Aja wekku iki. Padha. Telan. Rasa Sehati. jaran goyang. Sehati. Mau salah jual mahal. Lah jual mahal iki ono pantese ora wedoke yo ayu koyo ngono. Lanange kaya apa, Pak? Ana lanange wis padha karo aku lah kelas remuk. Ya. Loh, Aji Banyuwangi sing kondang kalau kok liyane sabuk mangkir ya jarang goyang lho.